surem Diwangkara kingkendir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani rumangsa bingung jroning pamikirku aku bakal lebur tumpur tanpa dadi ning pancen niat wis tak tekake tekad anggur boyo tekaning pati tinimbang gegayuanku ora kelakon nanging bareng aku mlebu jroning kawah geni ingkang panase pitung panas geni Madyapada wah teko krasa anyep jejet ora ngrasake hawa panas suwene mlaku tekan tengah-tengah kawah Candra Dimuka iki ana geni ingkang cahyane katon biru maweh prabawa hawa adem apa pancen iki genining sukma ingkang wis lunas nyaur utange jroning kawah Candra Dimuka apa pancen iki genine wong kang tumindak becik satemah kleru nggone mampanake. Wah, iki apa? Iki bangsane apa? Aja nyegat dalanku, aku arep rasak telenging kawah Candra Dimuka. Bratasena. Bratasena anakku. Iki wong tuamu ya. Bratasena atmajaku bocah bagus. Werkudara iki bapakmu Pandhu lan ibumu Madrim Kulub. Wah, Bapak Pandhu. Aku Madrim. Dari wangi royo-royo. Monggonku kepengin netepi jejering anak. Ingkang kudu bisa nyuwargake lawan wong tuwa. Mula dina iki tekadku wis gambuh. Tekadku wis manunggal. Nggonku bakal bisa dadi sarana swarganing wong tuaku. Bratasena, kabeh ingkang wis pun Rama lakoni sayekti jumbuh lawan prasapaning pun Rama. Perkara iki wis ndak antepi nggih. Sira Atmajaku ora usah dadak bingung. Sira Atmajaku ora usah dadak kodheng. Iki wis dadi pilihaning wong tuamu Pandhu Dewayana. Nggone ngrasakake gedhening katresnan kelawan ibumu Madrim satemah wong tuamu kudu ngupata lamun besok tekaning janji saguh mapanana ing Candra Dimuka. Perkara nggonmu janji karo sing gawe urip Bathara Guru. Kuwi perkaramu. Perkara nggonmu ngendika durung lunas lan durung rampung kuwi perkaramu. Ning pambudidayaning anak mestine dadi petungan liya tumraping Gusti sing akarya jagat. Pambudidayaning anak nggone budidaya nyuwargake wong tuwa mesti dadi petungan liya tumrap Sang Hyang Manikmaya. Gone ngitung perkara lunas lan orane nggonmu nyaur lawan utangmu Bapak Pandhu.